kiblat papat kulon elor etan kidul tak dundung bali ngulon balak saking kulon tak dundung bali ngalor balak saka elor bak dundung bali ngetan balak saka etan bak dundung bali ngedul balak saka kidul. Yen sira satriya sekti kancing ana grijen ning durung tentu mesti nyata
Hey! Siapa itu tahu? Gelok iku.
Adi-adi nuwun nggih Kakang Mas. Kala Dirgana Yai. Kok sepi? Loh. Apa kok sepi? Lesu. Apa kok sepi? Mari senggak lesu. Loh. Cak ya arek sing kakake nduk ngono iku. Loh. Kok nduk Adikku di Yaksa Carik Bambang Nugroho nyedhok marang pun Kakang Hari Carik kadangipun Kakang Yai aja ado-ado marang pun Kakang Dromos Yai Rek nuwun inggih Kakang mangestaken dawuh. Apa ngerti jeneng sliramu tak timbali ana ngersanipun Kakang Yai. Dereng Kakang. Adikku di Yaksa Gendara kadangipun Kakang Dimas nuwun inggih mangestaken dawuh Koko Prabu apa ngerti tak timbali jroning sesewakan iki dina Yai mangestaken dawuh dereng sumerap adikku di kala tulus kaya apa Yai kala tulus apa ngerti tak timbali ana sesewakan iki wah dereng mangertos dereng sumerap Kakang wah bali malang jeneng sliramu adikku di Carik Bambang Nugroho Yai iki dina ngemban dawuh pengendikane Sang Wiku penembahan Bagawan Durna Yai jroning pertapan kang den penggoni Bagawan Durna iki dina akeh sing nguncat mulai den luruk yen nganti keblandur aja nganti sewakan ayo sewang-sewangan Yai.
Yana sun miwiti ngandhang lawan Yana wayang ingsun tak gambar bambang paesawan keliring jagat dumadi Yana larapan ingsun naga pepasean prajiing tapling jagat gumular yana drajoking sangga bawana klike wening aran jeking wengsi yana blencongku kancana muhur kotak ing wayangku kayu cendana sari tutuping dhuwur jati kusuma yana keprak ing wayang gelap mangamparing sayuda
Cedhep sidhep permaneming tias Cedhep sidhep permaneming tias Sundakaning wong awayang Cinarios pambukaning carita Sinarung swaraning waranggana Sinang pradangga mewah swaraning ibu waranggana mangayunana bagya kelare katur dateng para pamiyarsa ngetra budaya sadaya ai begegek ugek sak duta bel sik sore nak wis ora kiriman Bagong Gong apa mau durung sianggon kulunggo nek kaya ngopo kabar pawartamu, Dole? Tak enakno ning-ningno karna ngangkul-ngake jangka raliya. Apa padha becik jeneng sliramu ana ngersani iki dina, Dole?
mandhap ngersaning Sang Badrana Madodorana sungkeming pangabekti mring keprabon mulatana paring pangawan dika syukur mangayu bagya mo anggonku rawuh ngersamu kalis nirsambi kala erang ngaturna sungkeming pangabekti tambahan mo ya nak tak tampa ora liwat puja pangestuku tampanana lho tak tampa ndadekno syukurnaning penggalih tak delek kubluk reang dadi iman selawasing uripmu kabar apa ora ana rubeda mo seger waras sak keluarga mung besut ora iso nderekake mo ora dadi kaya pangapa nak iya sekeng kawula sing alhamdulillah mo guyub kelawan rukun apa maneh iki ngadepi 17 Agustus memperingati hari kemerdekaan 1945 wah nduk kono ora beda ewu dening masyarakat sing tak pimpin guyub kelawan rukun memperingati mo lha rika dhewe kaya ngapa mau kabare iya nak seger waras dole ya alhamdulillah ta mo ning ngono mo heeh kale kiriman mo kale kiriman gak oleh nak Kong ya mo lungguh dhisik nak iki para tetanggamu para satriya sing padha rawuh lho Le ya mo ora ana rubeda anggon dika ngongkon reang lungguh ya tak enak-enakno dalamo tak ambek ngudut ndara kula Anoman ndara kula senggana den kabar napa ya ini Badranaya kalis lir sambi kala anggonku kanci ana klambi sireng iki dina ora liwat aku ngatur salam taklim tombon iya ini Semar nggih kula tampi tiba sak padha-padha puji pangestu kula enggal tinampi tak tampa dadekno syukurane penggalih ning senggana ya ini monggo dipun prayogaken ngurwiyen Ndara ora ana beda ya ini Semar ladalah ya ini Semar kula ngaturake sungkem pangabekti mawan tumbuh kunjuk ya ini Semar nggih Ndara kula Raden Tetuka Gathotkaca Ndara kula tampi ndadosake syukurna penggalih akasa ambal balen puji pangestu kula enggal nampi kula tampi ndadosake kegiatanipun Tetuka Gathotkaca ya ini Semar Ndara kula
Ndara kula Den Balarama Kakrasana Baladewa Ndara kabar napa Yaini Semar Punca Gatinoyo entuk kaya ini kalis lir sami kala anggonku kanthi ana keperluan kabeh sing iki dina salam taklim tompon Yaini Semar nggih Ndara kula tampi tiba sak padha-padha monggo tinampi marang Ndara kula Baladewa tak tampa ya ini tak tampa ndadekno Sukarna Penggali Baladewa ana Praja Negara Mandura ya ini monggo dipun prayogaken langkung rumiyin Ndara tak estokno dawe Yai Batrana Semar Punca Gatinoyo Toko Ndara kula Den Kong apa mo iki kaya-kaya wigatine sik tamo Rika iku tak delok mesem guyu-guyu mesem-mesem guyu-guyu mesem ning kaya nyimpen pepadian Wedarana mo nggih Kong limang dina sing kapungkur lho Le anggonku jenenge wong wis tuwa nak lungguh kursi teklak tekluk sak kedheping netra kaya ndelok kahanan iki gumebyare padang sita tumapan surem sita tumapan Gong mula kaya ninggal ponang jabang bayi sak pinggire waton melang-melang penggalin ingsun ning tak tegeni surasaning rasa surasaning nyawiji marang badan wadat raga ningsun tak kendhaleni lho ladalah yende Badranaya yende Kok ngguri ana daramu ana wigati Yaini Badranaya yaini sesampunipun midhangetaken napa ingkang dados dawuhipun Yai Badranaya kok inggih gandeng melang-melang surasaning penggalining senggana yaini wigatinipun apa kok ndadosaken mung kula niki saderma ngomongke mawon kelingan duk rikala samu jamani ana kandha cinarita lakon Rama tanding Anoman Rama Dayapati teken dados keseting jagat awit Dasamukarah Wanaraja menika tinulis dados leteking jagat ngantos jamanipun kadang kula para Pandhawa Anoman isih gesang ya ini gesanging Anoman dulu kahananing jagat ngerdatin awit manungsa jaman sakmangke kathah kang koncatan rasa kamanungsane mutilasi sak papan panggonan sak nggen-nggen bayi cilik den buaten ngene sampah kathah kang kelangan rasa kamanungsane
Jagaduk nikala semanten rambe wujuding manuk isuk ting cerwet sak mangke sampun. Pramila dulu kahanan ingkang kados mekaten menika napa Randapati Anoman Senggana ya Bambang Senggana. Niki salipun Bambang Senggana. Ya ning Badra. Naya ya ini. Awit paduka menika dewa ingkang pawakan manungsan. Lega-legawaning penggaling pun Anoman yen paduka yaining Badranaya saged dedahaken pundi ingkang dados marginding baliwan. Takon dalane pati. Pun bosen Anoman urip teng pun bosen dulu kahanan jagat ingkang kados mekaten mriku. Yen ing Badranaya ya ini. Anoman. Yo. Aku ngerti apa sing dadi surasaning Anoman. Aku yo iso dadi apa sing dadi gegayuhaning Anoman ning elingana Senggana. Urip ning alam donya iki wis dadi pepestening kodrat. Dadi cinorek ing jagat. Ndara kula Senggana Den. Kedah arek dipun nepaken surasaning batin paduka ndara kula Anoman inggih Bambang Senggana. Ning kula sampun bosen urip. Pramila kedah dipun duduhaken pundi kang dados dalane pati ning Anoman. Ndara kula Senggana Anoman Rama Dayapati takon dalane pati. Lho kula niki pangeran ta. Ning sampeyan menika paduka yen Semar Badranaya menika dewa ingkang apawak manungsa. Bapakku, Bapak Sang Hyang Tunggal Lakonapa sing nyoba marang klambi srengge nggih ndara kula Den monggo areh dalem saudara ndara kula Senggana ai Senggana Den arek dalem sawetara. Paduka takon dalane pati inggih margining pati. Rumangsa wis bosen urip ning alam donya. Ngoten. Nuwun inggih yen ing Semar Badranaya. Yene jamaning Dasamuka Wanaraja. Ngantos jamanipun kadang-kadang kula Dara Barata Pandhawa 5
Kesanging Anoman rumangsa salah, rumangsa seleh. Salahipun dulu kahanan jagat sak mangki kathah bocah cilik ingkang dibuak sak margi-margi. Manungsa kathah ingkang kocatan rasa manungsani menika ingkang dadosake semelangipun senggana nggih Bambang Senggana Yai Semar. Rumangsa jagat wetan banjir bandang salah memangsa ketiga deng bumi angus bumi meletek napa niki salahipun Anoman boten saged mbentengi tanah Jawa Yai Badranaya. Menika mboten salah paduka Gus. Awit menungsa urip ning alam donya pepestene Gusti kang ngakara jagat sampun tinulis saben-saben menika manungsa menika kagungan tulisan piyambak-piyambak ndara. Pramila menungsa urip menika ana sing diarani riwayat hidup. Niku nek menungsa nek negara mawa sejarah. Lah gandeng kahanan menika kula tingali paduka Sumelang monggo mlebet dhateng panggrobangan ndara kula Senggana Bambang Senggana